Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi al-fakir Muhammad Jazuli bin Ashmuli wa ila ruhi abahul albab syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum sya'ulillailahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai dinten niki khususipun dinten napa niki Sabtu nggih ingkang biasanipun kangge kitab At-Tibyan, sementara ingkang Sabtu kangge nglajengaken kitab Ramadan ingkang dereng khatam, kitab Qu Anfusakum wa Ahlikum Naro. Berarti At-Tibyannya ten dinten Jumat nggih. Terakhir halaman pinten 19 lafale wa yu'allamu tanggal pinten iki 12 Bismillahirrahmanirrahim. Qu Anfusakum halaman 19. Wa yu'allamu lan den wulang sapa walad. Nak lali ya ditulis malih rujuke. Wa yu'allamu lan den ulang sapa walad. Walad kuwi anak. Alkitab ing kitab. Aja lali. Duwe anak iki diulang. Aja ditoke, aja diumbar. Idza aqala ing dalem nalikane bisa mikir sapa walad utawa ing dalem nalikane berakal sapa walad. Esuk jenenge nek wis duwe anak, nek anakmu wis mulai iso mikir kudu diulang ya. Diulang kitab maksudnya ya diulangi nulis, ya diulangi maca. Ya sapa tugase sapa? Ya tugase ibu. Mulane golek calon ibu, golek bojo kuwi aja sembarangan. Aja sing penting bolong, aja sing penting mikir ayune. Ayu ora kober ngurusi anak. Akhirnya anakmu dadi lego nggih. Mergane napa sing iso ndidik anak niku mergo wong lanang ku biasane upik ning njaba golek napa rezeki. Nah, sing jaga anak, sing ngurusi omah kuwi biasane wong wedok. Mulane aja sembarangan jenengan nggih. Golek calon bojo kuwi berarti ya calon ibu kanggo anak-anake jenengan. Calon ibu ki ora trimo butuh ayune tok, butuh akhlake, ya butuh agamane. Berarti sing iso ndidik anakmu. Lan kanggo mbak-mbak niku aja namung mentingke napa niki, mentingke rai. Kaya sing paling penting namung rai. Justru sing paling penting niku akhlak karo ilmu agama. Rai gampang anggere duwe dhuwit lebokke salon ya mlekuteng dadi glowing. Ngene sing ireng ya dadi glowing. Anggere kon duwe dhuwit nek wis wayahe duwe dhuwit ya engko lak yo ayu karepe dhewe. Ora usah diwarai niku nek wong wedok anggere nyekel dhuwit ki wis ngerti yo nang. Ngerti milih kudung sing apik, ngerti gamis sing apik, ya ngerti tuku wedak sing larat. Ora usah dikongkon wong wedok ki iso nyesuweke dhuwite. Wa malan perkara yahtaju kang butuh sapa walad ilaihi maring ma minal faraizi saking pira-pira barang kang fardhu. Diulangi hal-hal yang terkait dengan fardhu sing wajib. Nak kaitane dengan salat ya wajibe salat, fardhune salat kuwi oponan kudu diulangi. Nak kaitane dengan poso ya dikandani diajari babagan poso. Wasunani lan pira-pira sunnah. Kandhani ndi sing wajib, ndi sing sunnah. Wa yu'allamu lan den wulang sapa walad. Wa yu'allamu lan den wulang sapa walad asibahata ing renang.
warimaya lan manah. Maksudnya diajari keterampilan, diajari skill. Ya nak iso ya sesuai iki, iso renang itu mewakili olahraga air. Warimaya lan manah itu mewakili olahraga keterampilan apa? Keterampilan apa? Skill atau keahlian. Minimal anaknya diulangi skill lah. Karena saiki yo minimal cara mbak-mbak yo diajari carane masak, carane umbah, carane nyetrika, carane nyapu ngepel. Ya mosok wong desa nyekel sapu kok ora iso, nyekel peso nguncaki brambang kok ora iso. Delalu lho niku nek ora dilatih ku nguncaki brambang nyekel peso kangelan. Ngoncaki napa niku apel, nek ora percaya ngoncaki apel, ngoncaki napa meneh? Pir apa ngoncaki timun ki lho. Nyekel peso ki woh piye? Sing kudu diempake sing ngendi dioncaki kadek ngisor apa kadek dhuwur. Aja-aja trimo mitili kangkung ora iso. Nggih to? Nggih, nek ora diulangi ora iso. Nek kaya artis ngoncaki salak wae ora iso. Nggih to? Salak kuwi dibrakot kok diuncaki ndise ora mudeng. Nek ibarate cah lanang ya dikenalke ya carane ya saelek-eleke nyekel arit lah. Masa nyekel arit wong desa dung jati nyekel arit ora iso. Nyekel pacul ora kuat. Lah nek wong laut napa nang diajari jaring. Lah ngono lah. Kaya jak mancing ngono to, jak jaring ngono. Ya ngoten to, nggih. Itu sibahah warimaya, diajari keterampilan. Wala yarzuku lan ora aweh rizki sapa walid hu ing walad illa thayyiban kejaba kang bagus. Mun sewu anak kuwi kudu dipakani barang sing apik, sing halal. Aja sing penting anake dipakani wel geduwal, mbok duit apa mau ya. Ampun, kudu sing halal saestu, sing babagan mangan. Mulane kerja jenengan kerja ya sing halal, engko nek wis dadi duit pasrahno wong wedok. Wong lanang aja util lah. Kerja kok hasilnya aku sing kerja penak men mbokne sing nampani. Wa annal walada lan sak temene anak iku amanatu wahi amanahe Gusti Allah. Anak kuwi amanate Gusti Allah. Makane sak pirang-pirang wong ora duwe anak wis direwangi mertombo mrono mrene. Ana sing lewat jamu, nggih napa mboten? Ana sing lewat dokter, ana sing dukun pijet, ana kon mijet, ana kon apa, ana kon notok, betek-beteke pengen duwe anak. Lan anak niku rezeki saestu jenengan ki. Kaya wong tuane jenengan mung sing anak brujat-brujut ora mikir. Lah sing ora duwe anak kae setahun wis bar rabi ora manak mulai susah. 2 tahun ra ndek anak mikir, 3 tahun ra ndek anak wis mulai bingung ya. Mergo anak kuwi mang kembange wong omah. Uwit kok namung subur tok ora woh kira kembang kira-kira piye. Suwe-suwe piye panclas. Lah ngono nek dipanclas piye? Panclas, ora dipanclas ya goleke ganti. Ngono niku amanah dijogo tenan. Aja dumeh anak iki iso misalkan wis iso mlaku dhewe, mangan dhewe, terus sak senenge dhewe ampun. Ya kudu tanggung jawab. Ya ditanggung jawab dididik, disekolahke, dingajekke. Mulane jenengan nanti wong tua sing cerigis, sing cerewet kuwi kudune seneng. Berarti niku wujud perhatian. Cobi mun jenengan iki. Wong tuane jenengan ngene iso ngrasake, ana sing wong tua bebaske anak mlebu mentu ora nglegewo. Tapi ana wong tua niku sing kuwatiran. Arek lunga niku wis ditakoni karo sapa, ten pundi, mulih jam pira, ngurung jam pisan telepon di WA. Wong tuamu ngono apa ora nang? Nggih, nek ngono berarti kuwi wong tuamu sayang karo awakmu. Tapi nek jenengan belas ora nglegewo, sing penting njaluk duit dikeki mbah sampeyan ning endi ora nglegewo. Niku mendingan perlu tanda tanya. Janjane iki pake iki nglegewo apa ora nek duwe anak aku.
audaa utawa nggih mang nggih wa annal walada lan sak temene anak iku amanatu wahi amanate Allah audaa kang nitipake sapa Allahu ing walad iyaha ing amanah sing dititipke wong kuwi makhluke Gusti Allah cuma sing dititipi iki wong tuwa sing kon ngrumat tahirun hale suci mutahirun kang nyucikake maksudnya anak kuwi suci kabeh malana alwaladu yuladu alal fitrah anak kuwi lahir sangka sapa wae kuwi anak dalam keadaan suci ibaratnya kaya buku tulis warna putih belas urung ana telembongane apa engko sing ndadekke telembong sak pirang-pirang kuwi ya wong tuwa dan lingkungannya mulane syukur alhamdulillah jenengan duwe wong tuwa sing muslim berarti begitu jenengan lahir diadzani nggih napa mboten kira-kira nggih nek jenengan lahir saka wong Islam mesti insyaallah jenengan diadzani niku pun Masya Allah luar biasa berhutang budi banyak kula nyangsami kalih wong tuwa mergane umpama kula nyangsami ora lahir saka wong tuwa sing Islam sing muslim urung mesti saiki jenengan metongkrong ning kene urung mesti jenengan kenal salat jenengan kenal salat kenal Gusti Allah nggih mergo lahir saka wong tuwa sing muslim fi siyanati di fayastahidu nuli nemen-nemeni sapa walid nemen-nemen iki giat fi siyanati dinihi ing dalem ngreksa agamane walad duwe anak agamane direksa diajari babakan halal haram diajari kewajibane wong Islam ya diajari salat diajari ngaji aja diumbar wa ardhihi lan sifat kehormatan utawa keprawirane walad makanya niki wingi saestu kula tonton saestu jenengan nak pengen nonton nggih dijogo tenan niki jenengan kalau pengen film nggih filmnya kula niku penasaran nggih kok Mbrabu Jeragung dan sekitarnya itu kan desane sepi nyenyet nggih napa mboten mungkin Kedung Jati termasuk juga niku sepi nyenyet ten Jeragung ten Mbrabu niku kalau sudah memasuki maghrib niku sepi ora ana cah cilik keluyuran nganti-nganti hampir di sana jenengan menemukan angkringan menemukan wong dodol sego kucing itu meh hampir jarang ternyata niku ana critane kula ngetehke tenan ndelele besane wong kono kula ngetehke tenan desa kok sepine kaya ngeten nah ternyata saestu dan alhamdulillah sudah akhirnya setelah dikandani dan ternyata difilmkan tahun 2024 kemarin pemainnya sinten Luna Maya besok jenengan bawa HP silakan jenengan searching ya film Kumala dan Sumala nah itu asli nggih diangkat dari cerita asli di daerah Jeragung sana sampai syutingannya Luna Maya aja di mana di Jeragung niku diawali dari apa? Kumala dan Sumala. Iku diawali dari orang tua yang nikah lama tapi tidak punya keturunan. Dijanji nak sampai tahun ke-10 kowe ora iso meteng tak pegat aku arep ganti bojo. Mergo wong wedok wong kuwi bojone wong sugih tuan tanah. 10 tahun pokoknya ora duwe anak golek ke bojo liya. Nah, akhirnya apa? Wong wedok diancam kayak gitu, akhirnya kan dia susah, sedih. Nah, akhirnya napa golek jalan pintas. Ibaratnya saiki ya merdukun, tapi merdukunnya dukun sing ora apik. Akhirnya bersekutu dengan iblis. Bersekutu dengan iblis iso meteng. Nah, iso meteng akhirnya nglairke kembar. Ya, sing siji rupane cantik, sing siji rupane elek. Wedok kabeh. Sing api ini titisane anak menungso tapi sing elek titisane anak
iblis. Mulane niki wong sesuk nek jenengan omah-omah susah kaya apa ora duwe anak. Mulane tem mriki leres al-waladu amanatullah. Nah, begitu lahir ndelalae napa sing apik dijengeni Kumala, sing elek dijengeni Sumala. Mergo isin wong ki tokoh anake sing jenenge Sumala niku karang titisan iblis temriku ten filme digambarke raine elek, wong tuane isin, begitu lahir langsung dipateni. Lah wong iblis dipateni sekti. Andelalae sing Kumala, sing anak menungso, raine ayu tapi dalam perkembangannya ternyata cacat. Nggak tahu ora iso mlaku, akhirnya dhisik kanca, dhisik tangga diboyoki, berarti saiki dibuli. Nah, akhirnya setelah 10 tahun, karena perjanjiannya itu 10 tahun kon momong 2 bayi itu tapi malah dipateni. Nah, akhirnya napa sing Sumala tadi yang titisane iblis tadi ternyata napa? Nah, mulai menunjukkan kebenciannya. Dia merasuki adik kandungnya saudara kandungnya yang bernama Kumala. Akhirnya membalas dendam orang-orang yang pernah menyakitinya, termasuk makne dhewe dipateni, termasuk pakne dhewe ya dipateni, termasuk dukune ya dipateni. Akhirnya wis mati kabeh, nganti Kumalane ya mati sisan, tinggal siapa? Sumala yang sekarang dipercaya oleh masyarakat sekitar Jeragung dan hutan-hutan sekitar Kabupaten Semarang. Mungkin nyambungnya tekan Dungjati ya nang. Itu katanya Sumala masih hidup di sekitar situ. Sehingga sampai sekarang pesennya, karena Sumala tidak ditemukan, pesennya tokoh masyarakat, pesennya petinggi-petinggi utawa Pak Lurah di situ, sing penting dihindari. Anake dijogo, nak wis maghrib aja entuk kluyuran. Mergo nak malip kluyuran, nak pas ketemu Sumala ya iso ditarik ning tengah alas, iso dipangan. Nah, nak cara ning kene napa? Demit gondol wewe. Mulane niki direksa agamane. Anak besok jenengan bisa jenengan lihat itu nilai pesannya juga luar biasa. Dan asal ceritanya juga jenengan paham daerah Jeragung, daerah pinggir alas. Nah, Umi itu sama Abah baru ngeh perjalanan itu Umi lakoni, niki Umi cerita nggih. Waktu itu Umi itu lewat situ enggak baru ngah itu dapat cerita kemarin kula ten ngene Mbah Din niku Mbah Sakup. Oh lah lagakno semacam itu. Umi ketika tahun 2000 waya Covid pinten 2020 nggih. Mbak Labua kelas 1 dapat tugas untuk membuat video senam. Lah kali abahe ndelelek kali Abah naik vario hitam niku ndelale nggih dijak ten ayo Umi Abah dudoi daerah-daerah yang biasa Abah buat ngaji. Tak dudoi awane gen weruh nek Abah ki ngaji goleke kebutuhane keluarga. Wong nyawange kepenak numpake mobil, padahal medan yang saya lalui itu Masya Allah kalau ditumpake motor ten napa niku lapangan tembak nggih Jeragung, nanjenengan paham itu ada sungai dekat lapangan tembak. Landelele Mbak Laba buat video di situ, setelah itu renang di situ. Setelah selesai niku menjelajah desa-desa yang pernah dibuat ngaji kali Abah. Umi dideloki iki awane we koyok ngene apa meneh nak bengi lewat tengah alas, padahal Abah jarang yang namanya ngaji itu pakai sopir. Nanti kalau di tengah alas, desa tengah alas, mobil itu ketika tidak bisa dilewati ya mobil diparkir, terus Abah ditumpake kendaraan. Itu perjuangannya Abah sampai di situ. Sampai terus wes pokoknya waktu itu pengen menjelajah, wes pengen mengidul terus. Sampai akhirnya kalau tidak salah sampai di desa, mungkin kalau yang sekarang desa Sapen atau apa yang namanya desa tak terlihat. Desa enggak terlihat, ada desanya tapi tidak terlihat karena biasanya kalau sore itu sudah mulai berkabut. Nilai kan kula esok niku terus diterjang Abah. Masuk kula baru ngah niku cerana oh lalaga kula masuk tengah alas, wangwing ning jero alas ada jalan setapak. Ndelala yo alhamdulillah vario hitam itu memang tangguh itu.
tuh, wong katanya setelah saya cerita sing bisa melewati situ aja, sing tukang ngetrail tuh biasanya pakainya apa? Trail kan? Biasanya yang lewat alas situ itu adalah motor trail. Gitu sing do ngetrail. Iku pakai vario lho. Kok ndelele ning tengah alas kan ya watu tok. Gitu lunyu. Ndelele ya mboten napa? Mboten kentekan bensin, nggih mboten napa? Mboten bocor barang. Wang-wing ora mbayangke nek itu bocor kentekan bensin piye. Nuntun motor ya kesel. Umpama nekat motornya ditinggal melaku ya kesel. Nah ning tengah alas itu sesuatu yang aneh itu. Ning tengah alas iku mlaku ning tengah alas. Umi sama apa tuh ketemu dokar. Nanti dokar ya, dokar sak jarane sak kusire ana sing numpak. Nggih sing ngusiri niku wong lanang, sing numpak wong wedok nggawa kaos sak menten, rambutnya sak menten. Waktu itu ya aneh loh, kok iso aneh ning tengah dalan kok ana dokar. Tapi kan apa selalu berpesan kalau ada sesuatu yang di logika itu tidak masuk, ojo dilinguk. Ya, misalkan mau weruh terus dengan penasaran wis rasa dilinguk. Itu ya wis apeh semerep, umi semerep terus ke hutan terusku sampai akhirnya kali nggih. Kewali niku gede banget tambah penasaran. Lah kok iki kali, lah mungkin dokar lewat ngendi padahal kaline tidak ada jembatannya. Lah kamu tambah yakin kuwi dokar tenan apa ora. Ya, makanya itu berarti alas-alas yang apa? Yang ditakuti oleh siapa tadi? Masyarakat sekitar situ. Padahal wong kuwi wanine kudune ngetril tur napa berkelompok. Kula kali abah kali Mbak Wangwi. Nah, setelah nyabrang wali gede kali gede mboten jembatane ya wis motore masuk kali, masuk ke desa yang namanya desa napa niku nggih? Cendang Delik apa-apa ya tuh napa niku? Desanya saniki yang sekarang sudah mulai ditenggelamkan untuk bendungan napa Jragung untuk ditenggelamkan. Wis ya wis kula ki delek terus mriku wonten musala nganti nyuwun sewu masyarakat niku makme kula jenengan punya saudara yang belum jauh masih bertetangga dengan Semarang, dengan Meranggen, dengan Demak, Karangawen nggih. Kalau Jragung Karangawen masuk nggih. Niku ternyata maemnya bukan nasi. Maemnya napa? Jagung gitu. Di sana niku padas dengan niku mulakno mangan sego kuwi alhamdulillah aja digawe turah ruah. Tangga kula njenengan sami yang di daerah sana Kedung Glatik. Nah, di daerah Kedung Glatik sana makanan pokoknya itu jagung. Karena sana sawahe tandus ora iso ditanduri beras. Lah kula delek-delek wonten masjid, wonten terus kuburan, ya wis kula mbek abah istirahat untuk sholat duhur temriku. Nanti delek-delek ngomong kok iso lewat nggon daerah kono. Ternyata perjalanan Umi sama abah tahun 2020 baru terjawab sekarang. Oh ternyata memang masyarakat Jragung dan sekitarnya di situ memang percaya ada kisah yang diangkat dari cerita nyata yang difilmkan dengan judul apa? Mala yang pesannya nak duwe anak kuwi dijogo, anak kuwi amanahe Gusti Allah kudu dijogo tenan. Nanti pesannya wis saiki anak dijogo, pokoke angger maghrib anake aja sampai ngluyur. Alhamdulillah nggih jenengan sesuk nak dadi wong tuwa kuwi ya anak nak wayahe yamene kudu digoleki ya. Wis kuliah kuwi ya anak, gedhe tetep anak. Di WA, di telepon, wis tekan ngendi, ge opo, nah kudu digoleki. Aja sampai kejadian seperti kisah nyata di Desa Jragung itu menimpa kula jenengan sami. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Endi mau? Wa yu'adibu lan den wulangi adab. Wa yu'adibu lan mulang adab sapa walid hu ing walad bi adabillahi kelawan adabe Allah. Diulangi adab, diulangi tata krama. Fa inna dzalika minimal diulangi basa sik lah. Diulangi basa. Mbek wong tuwa ki minimal basa nggih mboten. Aja mbek wong tuwa ngoko. Apa meneh jenengan wis ning pondok sithike gek setahun, apa meneh wis 2 tahun, 3 tahun kok urung iso basa karo wong tuwa. Fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono
mengkono yu alamul kitab iku khairun luwe bagus lahu kedue walad apik sing paling apik ya duwe anak dididik min kasirin tinimbang perkara kang akeh minal kurbi saking pira-pira ibadah. Mulang kuwi termasuk bagian sangka ibadah. Fa innahu krana setuhune walid iku mas'ulun den takoni. Ditakoni iki kon tanggung jawab anhu saking dalik yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Sesuk wong tuwa kuwi dijaluki pertanggungjawaban duwe anak kuwi dididik tenan diwulang tenan apa ora. Wa muakhidun lan den tatrapi bitaksiri kelawan peko nggih intinipun niku dieling-eling anak iku amanate Gusti Allah. Sesuk nanti anak kuwi aja prucat-prucut seneng manake tapi wegah di wallahu a'lam bissawab wal khata.